Ya kapan-kapan tak kongkon sak pasangane dhewe ya. Tendi ki. Faslun furudu tayamum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku ana fasal. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid darain wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku ana fasal. Furudu tayammumi utawi pira-pira fardune tayammum. Khamsatun niku ana 5. Al awalu tegang kawitan naklut turabi iku mindah lebu. Jadi mari ngepuk awu, mari nablek awu dipindah nang wajah. Asanu tegang kaping pindu. An-niyatu iku niat. Disapal niatnya ya. Nawaitu tayammuma listibahati fardis sholati lillahi ta'ala. Coba bareng. Asal itu tegang kaping telu maskhul wajhi iku ngusap wajah. Arabi tegang kaping papat maskhul yadaini iku ngusap tangan luru. Ilal mirfaqo ini tumeka maring sikut loro. Al khamisu utawi kang kaping 5 at-tartibu iku ngurut-ngurut. Bainal mashata ini ing dalem antarane rong usapan. Jadi mari wajah urut tangan luru. Nah tangan luru disunat non disikno tangan tengen. Faslun. Jadi umpamane kok tangan luru disik lagi wajah. Iku gak sah mergo ora tartib. Faslun utawi iki kono fasol. Mubtilatu tayammumi utawi pira-pira perkara kang batalaken tayammum. Salah satu niku ana 3. Ma yaiku barang. Abtala kang batalake apa ma? Al wudu'a ing wudu. Dadi apa wae sing batalmu, apa wae sing batalno wudu ya batalno tayamum. Contone sing batalno wudu apa? Kentut. Mari tayamum dek kentut ya batal.
Contoh. Waridatu lan murtad. Keluar dari Islam. Baik murtad bil fi'li, apa bil qauli, apa bil qalbi. Murtate mergo gerakan, apa mergo ucapan, apa mergo kerenteke ati. Iku batalno tayamum. Watawahumul ma'i. Lan. Nyifati onone banyu. Ing tayam mama lamun tayamum sapa wong li faktihi krana kasepen ma dadi umpamane tayamume mergo apa mergo gak ana banyu. Terus mari ngono duwe penyana ana banyu. Nah ya, de penyana ngono, ana banyu. Kota mari tayamum de ketok banyu umpamane. Batal tayamume. Mergo tayamume mergo gak ana banyu. Dadi nek ketok banyu ya batal. Faslun utawi iki kono fasal. Alladzi utai perkara. Yadhuru kang bisa suci apa alladzi minan najasati kang tetep setengah saking piro-piro najis salah suniku anak telu al-khamru yaiku arak. Ida takhol lalat ing dalam nalikane dadi cokak apa khomer. Binafsiha kelawan awak diwene khomer. Wajil dul maitati lan kulite batang. Ida tubiga ing dalam nalikane den sama apa cilet wama lan bareng soro kang dadi apa ma hayawanan iku hewan. Tetingin nih, najis, iku gak kena disuceni. Sing kena disuceni, iku muta najis. Ya, kayak sarung, kena ompol. Sarung mau najis apa muta najis? Hah? Muta najis. Jadi sarungnya diumbah, sarungnya malah jadi suci. Jadi mutan najis kena disuceni. Tapi nek najis gak kena, contoh. Pipis. Pipis juga najis. Biar caranya pipis gak najis.
Gak iso. Naimin. Naimin najis. Piye carane naimin gak najis? Piye carane? Dike banyu cak jebor. Dicampuri beklin. Ben putih, ora kuning ngono ya. Ora iso. Jadi najis gak kena disuceni. Sing kena disuceni apa? Barang sing kena najis. Jenenge mutah najis. Tapi ono najis menjadi suci. Ono. Tapi mau telu. Mau telu. Najis menjadi suci mau telu. Siji yaiku khomer, minuman keras. Khomer nek dinjarno kok berubah dadi cuka. Mongko dadi suci. Ya. Cukake suci, botol ya suci, tutupe botol ya suci, kerat-kerate ya minut suci. Najis tapi iso suci. Nomor loro, kulite badang. Ono sapi mati. Kan najis. Kulite lulange dikelintek. Daging-daging gadis sing nemplek lulang diilangi. Terus disamak. Disamak iku maksude direndam nganggo banyu. Dicampuri telek doro. Engko nek kapan kulit sapi mau kok mentak berubah warnane, ya. Monggo kulit sapi mau dadi suci. Kena dikai jaket, kena dikai tas, kena dikai sajadah, kena dikai sajadah, kena dikai beduk, suci kan? Cuma gak kena dipangan. Gak kena dipangan. Munet dadekno kerupuk kulit. Ora oleh, haram. Sing dadi kerupuk kulit iku lulange sapi sing disembelih. Utawa wedhus sing disembelih ora mati dhewe. Dadi umpamane ana beduk kok wis jebol wis elek. Iki umpamane dikek kerupuk, takok disik. Takok disik. Hah? Iki biyen lulangi sapi mati, apa sapi dibelah? Nek lulangi sapi mati, aja dipangan. Tapi nek sapi dibelah, takut disik. Iki biyen ijab kabule wakaf apa ora? Mergono masjid jare. Iki biyen ijab kabule wakaf apa ora? Nah nek wakaf aja dipangan. Nah nek umpamane ora wakaf, ya saman tuku. Nah, saman tuku. Kulite mau saman tuku kulit beduk mau. Duwee kayak nang masjid. Jadi semua kulit hewan yang bangkai itu kulitnya bisa disamak, bisa suci, kecuali kulitnya anjing, kulitnya babi, atau hewan yang lahir ada hubungan dengan anjing atau babi. Misalnya anjing menikah dengan babi, atau anjing hubungan gelap dengan kambing, lalu kambingnya melahirkan. Mbah metu rupa kambing, mbah metu rupa anjing, iku najis. Nguholadoh, walaupun rupa wedhus.
najis muhalladho. Umpamane mati, kulitnya tidak bisa disamak, tidak bisa suci. Mergono hubungan mbek asu utawa celeng. Paham ya? Iku nomor loro. Nomor telu, najis yang bisa suci adalah najis yang menjadi hewan. Najis yang menjadi hewan. Contoh, koyok hewan mati. Hewan mati membusuk, lalu daging yang membusuk itu menjadi set. Nah, utawa naimin ya dibiarkan beberapa hari kemudian menjadi hewan-hewan kecil ya, disebut dengan apa? Set ya. Hah? Jadi set mbok lemu mbok kuru ya to. Iku nek kapan ditusi, sete mau ditusi. Ya, misalnya cara ngedusi, dia diayak terus digrojek banyu ya. Kurkut ngono ya. Iku suci, jadi set itu suci selama masih hidup. Tapi kalau setnya itu mati, maka setnya itu menjadi najis. Jadi paribasane sampean kok ngubah set siji, terus sampean sa'i, terus sampean sholat, ya, sholatnya sah. Selama set itu masih hidup. Paham ya? Nyoba, gak usah. Faslun utawi iki kono fasol an-najasatu utai pira-pira najis salasun iku ana telu muhalladzatun yaiku najis muhalladzah wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah wa mutawassitatun lan najis mutawassitah. Maknane muhalladzah diperberat. Kalau mukhaffafah itu diringankan. Kalau mutawassita itu sedengan artine. Al muhalladzatu utawi najis muhalladzah najasatul kalbi iku najise asu. Wal khinziri lan celeng. Apa iki? Wa furu'i ngono ya. Tawa far'i. Hah? Wa far'i. Wa far'i ahadihima. Lan anake salah sijine al-kalbi wal khinzir. Najis asu, babi dan keturunannya. Mbah keturunane rupa wedhus, mbah keturunane rupa kidang, mbah keturunane rupa sapi, ya Mas. Najis kabeh, mughalladzah kabeh. Wal mukhaffafatu utai najis mukhaffafah baulus sabiyi iku pipise bocah lanang, bocah cilik lanang. Bocah apa cilik ya? Gede wong ya. Bocah cilik lanang alladzi lam yata'am kang durung mangan sapa sobi ghairal labani ing sak liyane dudu susu walam yamluh lan durung tumeka
sapa sobi al haulaini ing rong tahun. Dadi ana bayi lanang. Umure belum mencapai 2 tahun, 2 tahun komariah, bukan syamsiah. Umurnya belum mencapai 2 tahun. Ket lahir sampai hampir umur 2 tahun mau, gak tahu mangan apa-apa, mok ngombe asi tok, asi air susu ibu. Nek asu air susu unta. ASK air susu kambing ya. Kambing untuk kerbau ya itu. Asker. Asker. Air susu kerbau asker. Aska, air susu kambing. Assa, air susu sapi. Assa karmu. Ono bocah bayi lanang umure belum sampai 2 tahun, gak tahu mangan apa-apa, mok mangan duduh susu. Lah iku umpamane pipis, pipise najis mukhaffafah. Dadi najis mukhaffafah iku umpamane nyuceni cukup diciprati ngene. Dadi suci. Wal mutawassitatu utai najis mutawasitoh, najis sedengan, sairun najasati, iku sekerine piro-piro najis. Jadi nek gak mukholadzoh, yo gak mukhofafah, berarti masuk kategori mutawasitoh. Faslun utawi kikono fasal al-mukholadzotu, utawi najis mukholadzoh. Tathuru iku bisa suci apa mughalladzah bisa ba'i ghasalatin kelawan pitu pira-pira basuhan ba'da izalati ainiha ing dalem sawise ngilangaken kahanane mughalladzah. Kahanane ku ya barange kahanane. Ikhtahunna utai salah sijine sab'i ghusalat biturabin iku kelawan lebu. Jadi nek najis mughalladzah cara mensucikan diguyang banyu ping pitu. Salah sijine nganggo awu. Lah, iki kudu dipahami ba'da izalati ainiha. Jadi setelah hilangnya najisi. Contoh, kaya contoh. Jadi misale ana barang kena najis mughalladzah. Iku dibasuh sampai resik.
sampai gak ketok najisi. Iku lagi dihitung siji. Ya, lagi dihitung siji. Mbah mau dibasuh ping pira, pokoke kok najisi kok gak ketok. Lah iku lagi dihitung siji. Mari ngono lagi nambahin 6. Iku dihitung pira? 7. Gak ngene, ana najis goyang ping 7. Diguyang ping 7, najise lagi gak ketok. Iku lagi dihitung siji. Paham ya? Dan salah satunya pakai debu dicampur awu. Jadi salah satunya 7 basuhan itu dicampur awu. Nah, dicampur pada urutan yang keberapa? Terserah. 1, terserah. 2, 3, terserah. Ke-7, terserah. Tapi lebih nyamane apa? Pertama wae. Hah? Lamun kok awu dicampur bagian ke-7 ya ora apa-apa. Sing penting mau. Najis wis gak ketok, iku lagi ditung siji. Paham ya? Iya. Wal mukhaffafatu utawi najis mukhaffafah tadhuru iku bisa suci apa mukhaffafah birasyil ma'i kelawan nyiprati banyu, maksudnya nyiprati nganggo banyu bukan banyune sing diciprati, kelawan nyiprati nganggo banyu. Alaiha ing atase mukhaffafah ma'al ghalabati ing dalam sartane ngelindih piye ngelindih ku menang, maksudnya apa nek najis mukhaffafah kok sak sendok sing digenyi berarti rong sendok cukup. Nek najis mukhaffafah sak jebor sing digenyi berarti rong jebor upamane lho ya. Bayine lanang kate pipis e akeh. Misale. Iku maksude ma'al ghalabah. Wa izalati ainiha lan ngilangaken kahanane najis. Dadi carane ngene umpamane ngompol nang ngene sarung. Nah, sarunge diperes dhisik. Nah, lagi diciprat-ciprati, iku suci. Wal mutawasitatu utawi najis mutawasitah tangkosimu iku dadi kebagi apa mutawasitah ala qismaini ing atase rong duman ainiyatun rupane mutawasitah ainiyah. Ainiyah itu ketok najise ulaina. Jadi najis sedengan lai cek ketok najise itu ainiyah. Wa hukmiyatun lan hukmiyah. Hukmiyah itu najis sedengan tapi wis gak ketok najise. Contohnya keramik akeh teleke
Akhirnya dijumputi nganggo tisu. Gitu? Nganggo tisu. Jadi telaknya dijumputi nganggo tisu, diade apa? Gelas aqua. Terus ijo ne bekasnya diosok-osok di tisu. Di sawang wis bersih. Tapi hukumnya cek najis. Najis apa? Hukmiyah. Mergo apa? Wis gak ketok najis e jare. Kare hukume tok. Paham ya? Iku hukmiyah. Nah, pel-pelane gampang di ainiyah apa hukmiyah? Nek ainiyah misalnya langsung diguyang keramiknya telaknya kinter, kadang-kadang kinter maju mundur untuk telaknya apa menegak kompak kalau si nyiram ngidul untuk ngalor. Wah, tambah mubat mabit telaknya jadi najis kabeh kabar. Ini hukmiah kan enak, nah, diguyang suci. Yes. Wal ainiyatu utawi najis ainiyah allati iku najis laha kang iku tetep kedue allati launun utawi warna ketok najise warnane ketok warikun lan ambu. Ambune ketara. Ambune telek pitik mbek telek cecek beda lho ya. Basindi. Basindi. Hah? Telek pitik karo telek cecek. Basindi telek pitik karo telek tikus. Basindi. Hah? Teleke lho. Hah? Basin telek tikus ya? Iya ta? Remasaku sing paling menyengat tok telek pitik to. Hah? Sama nih cek gak pengalaman bangsa telek-telek. Pasen dikeleke dhewe mbek keleke kanca. Hah? Pasen apa? Oh, keleke kanca ya. Nek kelek dhewe piyambune. Kanggo hiburan ya. Nek eling omah ngono mambu keleke wis lali ya. Terhipnotis. Watok mun lan rasa. Rasane. Dadi warnane, ambune, rasane. Ana ngono ne ya, iku ini ya. Falabudda mengko ora kena ora min izalati launiha. Saking ngilangi warnane alati warihiha lan ambune alati watok miha lan rasane alati ilangi warnane najis mau ilangi ambune ilangi rasane ilat apa rasane ya diilangi. Duh, berarti lah didilet piring. Pertanyaan aku nih ben suci didilat dhisik ya. Cek. Didilat. Enggak. Lamuno kedilat lho. Lho kok ijek kerasa lho lagi. Kon nyuci ini. Nah umpama nek gak didilat
Masuk ana rasane ya nek gak didilat ya ora apa-apa. Ora terus sampeyan mbah-mbah didilat iki kabeh. Kelambi 10 dilat ping 10 ya. Lamuno sama niku obah-obah dumadan nyenggol ilate sampean. Lho, nek kok cek kerasa. Lah iku lho, najis. Cek najis. Ya iki perlu tak perjelas. Ini penting jadi perlu saya utarakan. Ya. Didilat iki kabeh. Ngepel keramik ya ngono. Didilat, Pak. Cek kerasa telek cecek to gak ngono. Hah? Gak usah. Jadi nek ketok, kowe jek abang. Kowe jek mambu, berarti durung suci. Nah rasane piye wis njarno ae kira-kira gak ngrasane. Dek kedilat ngono bocah nang mari ngepel terus iku belajar ngelangi. Serut kayak nyokone ngelangi nongone salju. Serut tok. Kedilat akhirnya. Mbak cek kerasa telek cecek. Nah, cis berarti cian. Ini orang didilat ya orang. Paham ya? Ya contohnya mana? Ana wong cawi. Mari ngengek cawi. Mari cawi. Dumadan. Tangannya diambu. Lo cek basin, berarti durung suci. Nanti cawi, wis kerasa peret ya wis. Tangannya gak diambu, ya wis suci nah. Lamunnya diambu lo cek basin, tapi gak diambu kan gak mampu ya. Ya wis suci. Kadang-kadang ada uang pengen ngambu ya. Senengan ngambu tangannya. Jadi mari cawi. Mari cawi, wis peret, wis suci. Terus sarungan. Mari sarungan. Sholat. Wayan dungo. Lah, wayan dungo ini. Wayan dungo angkat tangan. Terus diusap nurain nih. Bareng kesenggol dulu. Loh, kok mabu naimin? Nah, berarti najis kabeh. Mulani Kanjeng Nabi nek mari cawi, iku Kanjeng Nabi ngosok-ngosok no tangan no gune awu. Saya itu seno sabun kan. Wewo dele awu no gune ya. Monggo pinara monggo. Paham ya mau ya? Jadi lapo najis mergo diambu. Lamono gak diambu. Niku kadang-kadang sing wedok cawe. Sing lanang karena sangat cintanya. Nyekel tangane bojone diwambungi. Kok mambu telek dik. Lah iku wis kena najis ya. Lane mari cawe apa sabunan ya. Wal hukmiyatu. Utai najis hukmiyah. Ya tak kena tak? Allati iku najis. Lalau nakang ora ono warna iku maujud. Walari halan ora ono ambu iku maujud. Walatok malan ora ono rasa iku maujud. Yakfi. Mongko nyukupi. Utai yakfi nyukupi. Utai yakfi iku nyukupi ya kena. Kaing siro jaryul ma'i opo ngilek no banyu alaiha ingatase hukmiyah atau ingatase alati. Jadi cukup diguyang, wis suci, wis gak no ambune, gak no rasane, gak no warnane. Faslun aqalul haidhi wallahu a'lam. Mana kamu ya? Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina